Mumpung malam Jumat lan sesuk dina Jumat ya Kang, iki perkara sholawat. Merga saiki luwih utama-utamane wengi lan dina sesuk dina Jumat kanggo maca sholawat. Dadi ngeten, lek cara guru-guru kula, masayih punika sering andhawuhaken perihal maca sholawat iku kudu ana sing dipun gondheli lan kudu dipun niati. Napa? Sing pertama, awake dhewe niat maca sholawat iku merga manut perintahe Allah. Merga Allah perintah, ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Ngono. Sing nomor loro, awake dhewe duwe niat kudu memenuhi nang niku hakipun Rasulullah. Kanjeng Nabi nang kono iku mau duwe dawuh, nate dawuh, sapa wonge sing gelem maca sholawat marang aku sepisan, mongko Allah bakal males ping 10. Ngono kira-kira. Sing nomor 3, kudu duwe niatan ning jero atine arep-arep syafaatipun Rasulullah ning dina kiamat nembe. Baru sing nomor 4 iku ngaturaken utawa meminta hajat lan kebutuhan kita, baik kebutuhan dunya, agama lan akhirat lebih-lebihipun. Ojo keburu kebutuhane dhisik, tapi kita sepi dari